这路管的干哥在那忙着，你打开。Sekedap kender, sekedap. Lo tak ngepeni yoga ni. Yoga ni pinter ni, nggak saya pun. Ah, astu kali dosa. Yora yoga ini biasanya yoga itu kalau ketoprak cukup sama 10 wis cukup. Ini yoga sing kencana saka pati kok 20 iji digowo kabeh. Urung arjune urung kendange. Tekan sindene amat jauh nggih niki nggih. Niki nek mboten cukup mangke diawer-awer sak cukupe nggih. Amat jauh Bu tambani nggih. Dek, tolong Dek parang ke Ibu, Dek. Ah, matur suwun. Jenengan nanya untuk bagiannya dewe. Monggo katulan lenggah. Nggih, tenan yo. Nggih, beres pokoke iki kan kula. Utang lho yo. Mboten. Kula niki mboten nate utang. Layani mengko mundak timbilen lho kowe. Mboten, kula niki mboten nate timbilen. Tapi kula niku kula niku mripate kedhuten terus nek enten jenengan niku. Lha sebabe apa nek ana aku kok mripate kedhuten? Lha kok mboten kedhuten nek biasane kula sakniki mboten kula. Ora kowe piye? Maksudnya niki yen nganti saing dosa iki ki ya mung cukup kowe lho Tit. Lah, maksude niku saiki niku sing ngemban kon putra niku mboten kula. Tapi kanca-kanca ngoten lho, Ndoro. Lah, jenengan apa? Yo. Dolok gue kene ya, bunyinya tak cantik ya. Duduk sini sayang, jajar-jajar kene ya, Nah ya. Kucu pinter lho ya anggonmu ngomong karo bocah-bocah. Menghargai karo Ndorone, Ndoro. Jajar-jajar kene ya. Kulina numpuk kaya sambel kowe kesane iki. Alah kowe-kowe dipasrahi ngomong karo bocah-bocah ya ora pinter kok. Sing kok gatekake iki mung dhuwit lho. Mboten. Wong kula niki wau jane niku nyanyi nggih mboten arep-arep saweran, mboten komersil saweran, nggih mboten nyuwun. Wong ngono kuwi ning mboten enten paling tekan jero ya dong gremeng dhewe-dhewe tok ya. Ya. Halo. Tenang dok, wis dok panen beras wis murah dok. Kuwi dianggep kabejan. Nggih. Ana sithik akeh kuwi disyukuri. Alhamdulillah. Sing bagus barokah. Ha nggih. Ana sithik ya didum sithik. Ana akeh ya didum sithik. Nggih Pak Yoga nggih. Ngono kuwi jenenge ora adil. Yo. Nggih pripun? Ojek sawetara ra dadi daya pangapa. Ha nggih. Ampun kurawon ing dalem kaputren. Sepisan pancen aku kepingin banget aku iki mirunggan kelawan para mbanceti sing jangkep angka loro gedhe cilik aku iki mantu-mantu kondure garwaku manut ngendikani jarine arep sowan ana ngersane Kang Mas Prabu Antapati sing nganti ing kalenggan iki kok durung ana kondur ya yo. Dongake mawon ta Ndoro. Mugi-mugi anggenipun tindakan Ndoro kakung sak menika mboten wonten Maeswa teleng wedal sak menika dumugi pun pejah
Wis waripun kan Mas. Maeso kan tamung cekap semene. Pati rezeki jodoh kuwi pirang ngene Gusti Kang Murti jaga. Niki yo kene ya iki. Putraku isih timur. Isih mbutuhake pangulo menait wong tuane kakung. Ning yo kene. Kadadak iki dina garwa kapundhut ana ngersani Gusti Kang Akarya jagat ya to. Prasanti. Wah, tenamung menit. Sadaripun Kang Mas Maeso ateleng dumugi pecah. Piyambakipun paring pitung kas dhateng. Sak leker genthongipun wonten ing dalem taman sari kalebet panjenengan dipun pasrahaken dhateng kula. Cethanipun Kang Mbok Prasanti kula tresno dhateng panjenengan. Terus nomor es batal, tak terus.
nalika semenpun tanding karo aku tinggal glenggeng ninggalake marang aja ning jebulane kowe saiki iso bali ono ing dalem kapangeranan toh pati ono kowe aku perang kalawan kowe ateges ora kok kalah ki ora nanging aku golek apesmu semula dina iki kowe iki menungso opo kewan kowe karo aku ki pernah opo toh pati karo kowe ora pernah opo-opo aku wong liyo brayo dudu setunggu lur tunggal ketok kune kaya ngono kowe putrane sang aku tunggul ametu yo yen to aku putrane Rama Prabu ketata ampun wing kune layak mripat wis buta iki sapa iki ra mbak yumu lho kowe kok mripatmu kok pitu aku durung ngerti kang mbok prasanti kuwi kadaku kae iki mergo aku ngerti lembaran sejarah kae dudu wong apa-apa kaping pindhone aku biyen duwene rasa tresno karo prasanti mergo prasanti ngerti marang pasuryanmu edanan marang kuwi aku mongso kalah kalau aku sabar mergo aku pernah sepuh pernah tuwa karo kuwi yo nek kowe saiki wis medhot alga seduluran kalawan pun kakang ora apa-apa toh pati ora garwo garwo si garane nyowo sak dumuk bathok dari bumi tak ewangi toto ing lu diraku kang pungkasan mergo aku mbelani karang kater kaya lanang yo
mburi biasane gak marem kowe. Ora mandi. Terus. Oh ngarep mandi. Mas gak usum. Apa? Pak. Diperkosa nganti ping 7 jare ra krasa iki mau lho. 500 itu. Arep golek nang. Jogeti goyu jogeti. Ora mentu. Akhir mbok cedhaki terus yo kementu iki. Eh Pak joget Pak. Ayo go biasane piye ngono lho. Ora mung geblak nang kok yo. Amono jenengan iki disotem lho Pak. Lho delok iku. Rugi sampean anggere gak majeki dicedhaki wong ayu ngene kuwi ya ya. Ayo to Pak. Tak goyang kemana-mana, tak goyang kemana-mana. Ini lagi ini kok gak metu-metu ya. Angger gak metu pokoknya yang ini terus ini. Ah, ini lah berapa segede. Ini ya kandel kok. Lah nek ana brangase kenapa? Siki kowe iki. Lho tunggal endi? Wong malu kepringet ngene jare ayo akan. Aku. Wis adil piye jomplang iki kok sing siji ora ana isine. Goyang sik. Biasane nek digoyang. Ayo. Berarti perkosa ndak ditokno go. Saya lah, aku wis dikaki aku rong dikaki arep ditinggal lho mo. Ini mbak wedok iki ya. Lah ngene kaya njaluk diper barang iki lho. Heeh iya iya musik go. Heeh jojo. Gundeli. Aku dijorok terus kok. Makasih ya sayang. Ya gak iso penek we. Nyai ronggeng. Nyai ronggeng. Nyai ronggeng Nyai ronggeng memang asik asik goyangannya sindan beken goyangannya ae eh lho wes iku wes ayo munggah
ape mlep ape metue kok aku izin. Izin bad apa? Perkara karo bocah wedok ledek sing ayu-ayu mau lho. Lah masalahe lho ledek arek nang ngarep gonku bareng tali rek arek saweran tok 27 juta. Mosok saweran nang semono ake 27 juta iki saweran. Saweran 27 juta iku mau tenane. Asli. Tenane. Iya, duite ya tumpuk-tumpuk 27 juta tenan campur plastik. Kok campur plastik? Duit tenan kok campur plastik kowe ya. Lah kowe ku ya ngono tumon kok saweran tek 27 juta. Lho ngaku tau tumon ning sawerane 35 juta tumon. Saweran 35 juta. 45 juta tumon. 45 juta ya tumon. Iya. Lha iku saweran apa? Lho saweran dangdut Palapan ning gone Tasik Agung Rembang iki sawerane 45. Mulane cantrang barang dengan ditutup bak perkara iku. Perkara dangdut. Iku dirubung wong akeh. Lah nek aku iku saweran wong siji aku tok wingenane Selasa Paing. Iya. Iku nyoto 12,5 juta. Tenan disawer 12,5 juta aku. Tenan kowe. Asli. Hah. Nek ana syarate. Lah syarate. Nggo BPKB kok. Iku ujung ning lebokno. Lah kene wong jeneng iki ya utang iku gak saweran iku ngek bengek. Iya teng ateng. Kowe pancene ngene lho, ana pepatah bilang, tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Diperkenalno karo masyarakat bolo kene. Bolo. Lah nek daleme sing kagungan kersa panjenengan pun Bapak Solehah. Bapak sapa? Solehah. Solehah untuk pucet kono. Pak Solehah Solehah. Soleh, Pak Soleh ya. Kok nek bento aja ngatok-ngatokno bento lele, bodho mbok pupuk kremboko. Saya sing ngarani aku bento. Kowe goblok kemniat kok. Ngenyate goblok iku lho, sekolahmu iku nang ndi nek nyek kowe. Lah kowe iku roh sekolahku Megilan no. Oh, sekolah apa? Lho Pak Jokowi presiden lho. Masa apa? Lho. Sak kampus mbek aku aja cepete ateng iki sekolahe Pentit lho. Kowe sekolah sak kampus karo Pak Jokowi. Pak Jokowi berarti sekolah Pentit tenan. Lho. Padha kuliahe. Lho Pak Jokowi kuliah ning UGD. Ning UGD putum pucet ngono. Kowe padha kuliahne Pak Jokowi. Iya sak kampus mbek Pak Jokowi. Sak kampus? Sak kampus. Lho critane piye? Pak Jokowi kuliah. Lah kowe? Dodol es. Tak caplok ah. Lho nek kuliah jenenge kuliah menuntut pendidikan. Lho kowe ngajak apa nek pendidikan? Jajah desa Milangkori aku, Dik. Saben omah tak enggoki. Eh ngemis kowe iku. Ana kancane kok. Sopo? Kowe. Petek arek. Lah timbang kowe munyuk. Mana dagelan baguse? Ngene mbok arani munyuk. Kowe iki bagus masak. Wah, walah. Wih, cara tak sawah kok guri kok bintang film. Roy Martin jaman era 70-an. Oke, Bro. Wih, basa kok ngarep persis Rai Gedek. Tak samplok ah. Wedok karo ateng ndek. Ateng ngopo? Sing piyai wedok-wedok delok pipine ateng kaya keblukan kucur. Bocah raine kok codot ae kok. Kaya apa? Kaya keblukan kucur. Ra percaya tak kok iki. Nggih. Ateng kali genjik barek pundi, Bu? Genjik untung pucet kono. Eh. Ateng karo bengek barek pundi, Bu? Ora ana sing jawab. Eh? Mriki kula sangoni. Lho. Wih, lho dagelan kok lumane enggak. Alah. Lu cakep kaya gowok. Dagelan ada duit kari 12,500. Piro? 12,500. Lah urung ATM ya, mlebu srut ya metu kok 5 juta. Metune duit lah ATM em. Gak. Apa? Sampah. Weh. Tenan piye kowe. Lu ngenyak apa piye? Wong iku aja ngenyek wong sepadha-padha. Aku diingeti wong elek lah. Ini. Nembok elek. Ingeti kowe elek lah ning piantun kene wis rasan-rasan ning kowe ora ndumu rasanane ngek ih bengek ndekmu ora macak elek iya bareng macak wih kaya pemain sinetron iku lho bintang langit sinetron Siapa Takut Jatuh Cinta. Siapa Takut Jatuh Cinta. Lah sing dadi sapa iku Pino. Kowe iku ora Prino ya apa Grand kowe iku Grand apa kok Pino iku. Lho aku rawuh wonten ing dalemipun Bapa Solah. Wih, Mbak
awak dhewe dibasakno. Dalam usri sak keluarga. Wih. Dalam rangka tasakuran hitanan. Ngrawuhake ketoprak Sri Kencana saking Kutha Pati, asli tanpa kecampuran atom. Asli iki. Asli. Ketoprake apik, ledek ayu-ayu, iya. Pemainnya ya bagus-bagus, ketoprake regane murah. Piro? Lah ketoprak iki didol gedang setundune cukup gue nanggap Sri Kencana kok. Lepok lho. Iya aku batal. Gedang setundun iki regane piro to, Nek? Lho paling-paling piro 100.000 apa 150.000? Lho carane adol lah. Lho, nek carane adol nang ndi pasar? Ora, ning gone supermarket. Ora, Indomaret. Oh, gak. Lah carane adol. Gedang didol sak lemahe ya. Weto udah. Gedang didol sak tanahe. Ora anggap ketoprak. Iku jenenge adol tanah nyokmu nyok. Ya tek ketek. Wong baguse ngene. Aku kok kono pati tekan kene. Ana ing daleme Bapak Saleh iki aku mau jujuk ndi-ndi kok. Wah, lah jujukmu. Calon acah. Wi. Calon mlebu bleng rambut tak rebonding. Walah, mbok rebonding tenan. Lah ora percaya bukaan blangkon ngene rebonding. Rebondingan. Apa e? Iki gak rebonding. Iki mono sirah bokong ketek. Lah iki kok bento. Dagelan bayarannya larang ning ratoto cah. Lho, kok ratoto piye? Asline rambut kuwi tak rebonding. Rebonding kok ora ana rabute kuwi. Lah kliru obate kok. Lah obate apa? Obat suket. Brondoli. Wo, berarti dirondap kowe iku ta. Lho saksir. Lah ya ya. Masyaallah. Wah, persis jane. Kuwi basa sirahmu ngono apik. Lho kok ora apik wong iki disoting ora apik. Kowe aja sapa isa pasar. Lah kene. Lah nek dinyang kaya melon. Kok tak samplok ah. Ngenyek wong ora dinyang kaya melon, dagelan bagus e ngene. Heeh. Rawuh teng daleme Bapak Saleh dalah Busri. Heeh. Alhamdulillahirabbil alamin nggih. Matur suwun loyo-loyo dateng saking Pati Tebing mriki masyaallah. Penontone yo akeh. Ala penontone mung loro. Lambemu mripatmu katarak iki. Penonton pirang-pirang ngene. Penontone mung loro. Akeh nih kok. Lho kok iso akeh iku loro kok? Lho kok iso loro? Lanang karo wedok. Golekno banci kok papat Kang ben 6. Ono banci apa piye? Penonton akeh ora umum ngene kok. Penonton mong lanang karo wedok. Loro ya. Loro, lanang karo wedok. Papat yo. Kok iso papat? 6 karo tuwa yo. 6 karo tuwa ora mbok ketokno. Berarti iku 6. Lho tak iso. Cilik karo gedhe. Berarti 8. Lha iso 8. Sing lahir karo sing kluron. Ono sing lahir karo kluron niku. Lha kowe ku yo ngawur kok. Oh. Lha wong ancene mung loro lanang karo wedok. Ora penonton iki akeh. Basa akeh. Aku iku manggon ora manggon nuwun sewu, Pak. Manggon pinggir lawangan mriku lho. Iya. Simpangi penonton pirang-pirang cah nom-nom gumbel. Heeh. Do nganggo menyak kabeh, menyak kabeh. Terus sing kagungan kersa Pak Saleh, iya. Busri nganggo menyak kabeh. Ngene ku siji-sijine menyak aku niteni. Titenan. Penonton ana bocah Pak, nuwun sewu rebondingan ayu bocahe aku. Cah wedok berarti. Ya cah wedok. Rebondingan aku rada turu ning ora turu aku tak lirik. Heeh. Bareng liwat ngarepku Pak Serep. Menyake apa? Gesbi. Wih. Tak kene. Seger. Seger. Bareng aku mlaku kebletmu yo aku. Mentek-mentek rono kepetuan Desri. Desri. Sing duwe omah iki lho. Iya. Mlaku-mlaku aku yo simpangan prepet mesti sing duwe omah iki. Iya. Bareng mlaku nang ngarepku mak srebel. Menyake. Menyake apa? Rexona. Wah, seger. Bareng aku rodok ngidul rono ketoke arah ngidul. Iya. Mlaku neh aku. Batinku mencari mangsa cara. Heeh. Mlaku kuwetemek ketemek ketemu Pak Mat Saleh. Heeh. Warang pelaku ning ngarepku menyake mak srep. Remason. Wancene bar picet to ora remason ya. Lah jengene duwe gawe iki ora trimo sedina reng dina mesti awake ya kesel. Oh, kesel. Dikesel terus bar kesel pijet. Remason ya carane pegel-pegel ben ilang. Pegel-pegel ben ilang. Nah, iya. Samu barang apa disyukuri ya. Ning Pak Saleh sip lho. Lho sipe perkara apa? Lho Pak Saleh karo Bu Sri sip. Ape nanggap ketoprak ya toh. Walah nyembleh sapi dhewe. Lho nyembleh sapi dhewe. Daging, lho daging. Moro pasar nek pesen. Pesen piye? Bu, nek moro pasar aku pesen Bu Sri. Lah pesen apa Pak? Tukokno peso sing luwandep-luwandep.
Wih. Kok limo? Peso sing landep-landep. Lho kok iso ngetarani ning pesone landep-landep? Lho lek anyar nek pasar anyar ya Pak, pesone landep-landep. Mesti pesone landep-landep. Landep. Lho kok iso ngetarani apa pesone kok landep iku? Lah kok ora ngetarani ku daginge tipis-tipis. Kowe kudu dikaki ora maturno. Lho maksude diweni tipis-tipis iki bumbune ben merasuk. Nek gedhe-gedhe keke ontal. Lho kok ora kebo sica mbok goblok. Wong kowe anyane iki kudune tipis-tipis diratakno. Sebab iku bumbune masuk meresap lho nyatane diweni pirang-piring, limang iya. Piring ya tatas kowe. Lah jajal nak prokalan sakmene, apa kelaloten ra bongko kowe. Oh ya. Neng aku nek masalah darang daging iwak sego duduh alhamdulillah kena, matur suwun. Cara diweni iwak kebo mang ya doyan. Doyan. Wah, iwak pitik ya doyan. Iwak sapi doyan. Gremen ta? Ora doyan ah. Nek kucing doyan. Sek omongan balani. Lho, balani wae yo lho. Lho lha iki diweni paring iwak kebo mang. Doyan. Iwak sapi ya doyan ah. Iwak pitik doyan ah. Gremen ta? Ora doyan. Nek kucing doyan. Doyan tau? Pak, kucing kok telu pak, loloh ke iku bengek. Loloh, sek, omong. Baleni omong am. Lah iya diparingi orang sego, diparingi pak kebo. Doyan. Pak pitik. Ya doyan. Pak sapi. Doyan. Greh mentah. Urat doyan ah. Nek kucing. Kere. Loh, kue nek bar mangan mau mesti ngombe ya? Ngombe. Banyune akeh. Akeh. Ono aku pak kue doyan. Doyan. Sprit. Cahalah doyan aku. Coca-Cola mau doyan. Wedang kopi. Nah seger doyan. Wedang kopi ora dikai gula, ya ora doyan. Telek diwuwuri gula, doyan. Dhe mengke nek ana telek keruki niki le pakake ateng. Kok omong ngampi to? Lah iya. Kowe kak kowe banter ing guyu mlah yo. Wis somben anggap dhewe go apik. Lah aku kucing kowe utah bantayu kowe modak bar mangan ah. Bar mangan mesti sereden ngombe. Ngombe banyu aqua doyan. Doyan Coca-Cola doyan. Teh botol doyan. Wedang kopi doyan. Wedang kopi ora dikai gula, ora doyan pahit. Telek diwuri gula doyan. Aktam gila. Wih banter ndak munggah rene sisan lho. Iku engko nek kepoyok kowe. Sik tak urus, tak urus. Apa? Emang bar mangan teng iya. Yo. Nek diweni aqua doyan. Doyan. Nah, Coca-Cola doyan. Doyan. Dang kopi ora ana gulane. Ora doyan. Ora doyan. Telek. Diwe kuri gula. Yo. Jas. Inilah mulut blumbang saudara-saudara. Lane wong iku aja nyemplungno ukara balane. Lah apa kok kon mangan telek diweni gula iki. Lah kowe koyo napa aku nek mbok kon mangan kucing iki. Lah jane kowe persis kucing kowe kancene kok. Kowe ku yo ngawur omongan saomongan mbok blumbangno kok. Lah kowe ku yo ajane ngono. Aku ijane bingung mau. Lah perkarane opo? Lah aku yo para rene marai takok wong. Heeh. Daleme Pak Soleh ki ndi ngono. Iya. Ana anding prak iku pertelon kono prapatan. Heeh. Mas daleme Pak Soleh iku ndi? Jawabe mong sitok tok. Piye? Ora. Lho. Tuwa kok lho, jurusane ndi Mas no? Kowe roh apa ora? Ora. Kowe takok keblek. Lah iya. Lho aku ape ngetoprak ning kono Mas, sampean ngerti? Ora. Lho anggere tak takoni. Ora, ora. Walah jebule wong gendeng iku Mang. Lah tak samplok ah. Lah iya kowe jebule wong gendeng. Lah masa Allah. No, jawabane kok ora terus. Jebule wong edan. Aku ngono. Lah kowe ku yo berarti kemang rene yo ikut numpak sepeda motor apa ora? Ngono numpak sepeda motor lho. Numpak sepeda motor apa ora? Ora. Yo balane iki. Lho, yo. Sik. Bayak aku mang rene. Heeh. Nek prapatan iki takok daleme Pak Soleh ku ndi? Lah nek kono ana calanan lemu ngono lho. Yo. Lah tak takok dijape. Ora. Heeh. Lho jurusane ndi Mas? Ora. Kowe mangan apa ora? Ora. Jebule wong gedeng. Ngedan. Wong edan iku mang. Goblok takok-takok ora mbok ingeti sik kok. Lah iya. Iku wong gendeng emang jawabane ora terus jebule wong gendeng. Wong gendeng mong yo. Lah iya. Kurang. Lah aku terus karo kowe mang. Lho kowe mang rene nggo sepeda motor apa ora? Ora. Loh balane. Loh.
nyatane rajin. Wis nyatane rajin piye? Lho wong aku nyatane rene ku yo ora ora nggo sepeda kok. Lah ya ora nggo sepeda motor to? Ora. Lah iya balane. Lho. Balane ora mah. Yuk neng samping diesel. Nyapa? Setrum ilatem iki lho. Wong kok nesunan kowe. Lho wong mbok padakno edan, aku ra sepiro edan, kowe malah mbambahane edan. Lho kok iso? Ngerti wong edan nek mbok jagongi. Ayo kowe. Oh iya. Bayaran padha ape duntel-untel. Ning ana luweh edan neh. Lho apa e? Menaki e? Lho kok iso? Lah nek wong edan dideloki. Iya ya. Berarti ora kowe, ora aku. Heeh. Wanjak berarti mah luweh dene edan. Lho kok iso? Lho ngerti wong edan nek tak boyi. Ayo kowe. Nonton luweh. Ning ana luweh wedan neh. Sopo e? Yakin lho. Aja ngono kowe. Ana sing nemen banget ten. Mosok e? Kandhane lho. Sopo? Kira ngerti? Enggak. Ora ngerti. Ora. Sinti omah. Lho dipotong 300 bayaran kari 50 kowe. Kok aja 50? Lho ngarani Pak Pianto sing kagungan kersa nek ngarani sing ora-ora. Sing ngarani sapa? Kok kowe tapi ngarani edan mau? Eh ora. Wong Pak Soleh iki bijaksana ora ngedan dibayari ngono lho. Ngawur ae, ngono ditutupno. Lah lah urung urung tutup mbok cegat kok. Iya ya aku. Ya aku mau kok iso ketut muni ora barangmu ngopo lah. Lah iya. Pati logate ngangge leh Pak Nun Sewu. Kulino leh. Lah iya, berarti iki mang wis diwani mangan ta urung? Oh, wis. Wis. Tenan. Mbok sithik-sithik tak umumi. Wis tak bayar ta, Bro? Urung. Ya berarti wis dhewe bojo to loro. Urung, urung. Heeh. Melu aku. Apa? Tak golekno bojo. Ala mobil kadang nglurakno bojo aku merongos kok. Ora. Nglurakno bojo wedon ngene lan dressing. Persis nek culut kowe iku. Ha kowe yo ngono. Alah ndek ingi kowe padha ae tik. Ha kene. Alah ning gone taman. Iya. Ana tak wedok. Mbok pen aku cah wedok wayune sambo anger tak takoni. Dik, walah apik. Lho aku golekno pobolo gak tau jlomrongne yo. Jlomrongno ning gone butak kono barang kowe. Heeh. Lho wong butak yo karo kowe kok. Ngomong sapa nek? Wong yo nganane yo. Alah pisan tok iki. Lho aku ben kuwi nduk ngomong terus kowe. Banteng sisan aku car kacir. Lho car kacir. Lah iya, jenenge wong lanang sapa ngene iku nang asam iku jina apa piye? Lah kok jina iki ya gak oleh siji larangane agama. Lah iya wong lanang sapa ning kuning gunung butak iki ora ora jina. Lho tek mosok ora jina. Berarti kowe ora tau ngaji kowe iki. Ora ora tau sapa langgar sapa masjid kowe. Tau lah aku wong Islam. Lho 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 lho. Lah iya nek wong lanang sapa ning kuning genggekan iku ora jina. Lho gek lha apa ya? Lah mulane ngaji kaya aku lho, mara rembang gonku. Lho kowe tau ngaji piye? Lho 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 kitab ning omahku rong lemari le. Wis kitab ning omah rong lemari. Wong mbok waca kabeh ta ora? Blas ra tau. Entar samplok ah. Lho, kowe tau ngaji? Lho ngaji dhek ra tau. Kowe wong Islam. Wong Islam. Kowe Berarti kowe reti huruf hijaiyah. Lho lha aku to. Huruf hijaiyah iki wake pira te? Huruf hijaiyah ya 30. 30. 30. Nek Ali Batak Sajin ya 30. Beto santri kopyor yo. Kowe kok jane ngerti kok ora? Lho kowe santri ning daerah Patimu ni Ali Batak Sajim 30. Huruf hijaiyah Ali Batak Sajim ki ana 30. Lho, Ali huruf hijaiyah Ali Batak Sajim ki ana 30. Beto nek ana pira? Ana 5. Kok iso? Ali Batak Sajim hak kok dal. Sing takok hak kok sapa? Gobloke niat ngamuk. Sing takok hak kok sapa? Eh, berarti pinter tenan ya? Aku kok. Wes, saiki iki bisane huruf hijaiyah. Heeh. Iku bisane muni diapakno? Dikarokati ya? Oh, dikarokati. Disandangi. Disandangi. Lah sandangane? Ya kok kadang celana, under, jaket. Ono maksude sandangan karo kadoma. Lah iya patekah iku jenenge. Lah iya. Lah saiki nek alif patekah. A. Alif doma. O. Alif kasroh I kunine A I U pinter aku kok yang jeblak aku nyandak kok aku mau pamer kepandian no. Weh bak pateka bak kasroh bi bak doma bu kunine babi bu weh aku santai tapi pasti jol tenan aku kok men kepedok non eh baleni C alif pateka A alif doma U alif kasroh I kunine A I U bak pateka bak kasroh bi bak doma bu an kunine babi bu men kepedok non jagongan kadang ya nek padha lanange ya ceki ya dom ya sama lelekan ngono. Ora pi. Waduh.
ngono kok jagoan ceki barang iku. Lah ono nek iku nek nek men kepethuk nun. Heeh. Anak men mateni nun. Waduh hukum ah. Kasus iku jenggung wong 2 juta 500 kok. Apa meneh kok mateni? Santri yo pemikiran waduh. Ya awak ngek bengek. Maksude iku nek mateni iku ora dipateni iku orang. Maksude piye? Pak ditaro kati mati. Lah ditaro tekati ora ngono lah. Lah alah. Nyatane kok rekoso ya gini urip bodoh karo pinter iki penak wong pinter kok iso nuntut ilmu sa ilmu nek ilmu agama malah duwene rekoso ya perkara angel lho kok kesaham kok ndi kowe jare barang jare rekoso kowe kok tukaran karo guru madrasahi masalah ya apa tak dungak-dungokno perkara anakku urung bayar sekolah lho anakmu sekolah nek gone madrasah kok nek gone madrasah yo dagelan kok tenanan iki. Ono kok madu rasa kok madu rasa. Ora madu kismo kae ngono. Iku lho madu rasa dipedak-pedak iyah iki lho. Modar kabeh madu rasa ibtidaiyah. Sing sekolah anakku apa anakem? Anakmu. Lha kok kok ribut cangkeman. Tapi dipedak iyah apa dibitak to nurusane ya. Pak, tolong mateni wong niki regane pira le, Pak? Apa mbok go balungan? Ben dicacah di asem-asem kowe. Maksudnya kok tukaran karo guru madrasah iki masalahnya apa? Saiki kan wis dicanangno sekolah gratis. Lah iya. Dana bos. Bos ana. Neng neng gone desaku iki pelaksanaane uga ngono. Lah terus nek tukaran bareng tak bokno madrasah entek 1.200.000. Aku disurati gurune ditagih. Tagih. Aku yo nangis lu wong aci ndek poso tenan ketoprak boso kaya dina poso. BPKB sak sertifikat KTM mlebu kabeh ditagih bayar sekolah nek tulisane nganggo Arab. Loh, jelas kok sesuai dengan sekolahane. Nek sekolahane negeri itu pakai bahasa Indonesia, nek sekolahane madrasah pakai bahasa Arab. Heeh. Lah iya, disurati nganggo bahasa Arab aku yo. Heeh. Das unine bak peteka bayak peteka ya rok peteka rok bayar rok. Nangis aku. Lah iya kon bayar, kowe kon bayar SPP-ne, kon bayar wang gedunge bener no. Nek gurune nyurati pali murid. Lah aku urung duwe dhuwit kok. Lah terus mbok balesi. Tak balesi surat neh. Nganggo surat. Tulisan Arab aku. Wih pinter bahasa Arab. Ora gengsi piye? Wih, ya sesuai karo sekolahane ya. Nah terus tak balesi sin peteka sabak peteka barok peteka ro sabar rong. Mbok kon sabar, sabar. Lah gurune sabar apa ora? Sabar apa nagih neh, Mak? Lah nagih. Tulisane Arab dawu. Dawu. Sin kap sukun do masuk, kap peteka kapak non sukun peteka pat. So kapan? Oh. Ya mbok balesin neh ngek. Tak balesi aku. Heeh. Rodok ngamuk yo saja aku ndek penyakit darah tinggi. Ah, rodok ngamuk kowe. Lah, ndak balesi kowe. Balesi lunga nang sekolahan sisan aku kesuwen. Moro sekolahane ketemu karo gurune apa ora? Ora wayah mulih kok, tak sengaja rodok mulih aku. Oh, ngono, gak ketemu. Ben diwocong kowe iso. Oh, ngono. Papan tulisan luweh, papan informasi kowe ya? Tak tulisi Arab. Tulisane bak peteka bak domah buyak peteka ya rok peteka rok ya rok sekolahan kok bokon bumbar roh ini lah nyatanya esok dia mau guru moro ning omahku lah moro mahmu aku wedi iya lawan tak tutup cuem liat guru gawa tulisan karo apa ngu gawa kapur gawa kapur nulisi lapangmu tulisi tulisi Arab nih tulisannya mem peteka madak peteka darok peteka romo dia rok aku diamuk bojoku kok. Ya terus, Pak, dadi wong tuwa iki aja ngunani ngamuk guru, mergane guru yo repote ra karuan ngolah bocah cilik-cilik. Ha iya. Aku mluwayu yo ning gone omahe gurune aku njaluk ngapura, lawange ditutup tak tulisi Arab, aku njaluk ngapura. Ha tulisane, mempetekah mamatani, maaf, Bu. Ngono kok maaf kok. Ora mempetekah, tak patekata, men domamu matam.
kowe ku yo aneh. Lah iya. Ning jenenge menuntut ilmu, menuntut pendidikan pancene bener lan penting. Lah, contone wonten ing dalemipun Bapak Soleh. Nyatane alhamdulillah putrane ya muga-muga dadi bocah sing pinter, amin, berguna bagi nusa dan bangsa. Cocok. Mikul dhuwur mendem jero tumrape derajat kedua orang tua. Mergane wong pinter kalih tiyang bodho niku kepenak wong pinter. Kok iso? Kenyataan. Contohnya bapak kula piyambak. Bapak kula niki wonge bodho. Ning amek watu ning kali sedina bayarane mok 80.000. 80.000. Tapi bila mana kita bandhe, kita pinter, ngepek watu sithik bayarane puluhan juta. Kok iso? Asli. Alah, wong sithik sing sak terke mau 80.000 sing sak sithik kok jutaan. Lho pinter ngepek watu sithik puluhan juta kok. Apa watu apa? Iku dokter mek watu ginjel. Tuman kowe ngepek watu ginjel rong dam. Ora ono. Anjene jero, tangamu dhewe. Heeh. Penggane kangamu ngetoki kayu. Kayu. Nyingsoni kayu. Heeh. Sedina pira? Alah 70. Iku nek bodho. Heeh. Ning ana wong pinter ngetok barang sithik atusan ewon. Wah, apa iku lho? Ngetok sithik 1.200.000 jaman dina iki sing elek. Lho, ngetok apa iku? Iku dukun sunat. Mak dil ngono e. Pat apa 1.200.000? Oh, saiki ora diketok kok. Apa? Di laser saiki. Di laser. Heeh. Neng rekoso aku kok. Lho kok rekoso? Dik sunatku ora koyo ngene ku adik sing disunat nganggo laser. Heeh. Aku ora sengaja sunatku. Lha apa? Aku adus ning gone kali, pak aku liwat terus gecek watu. Dua dine api yuk kalau ndas kutuk jeruak kabeh. Olah ngono di penak ya aku. Apa ae? Loh aku sunatku nondi to? Ning di sunatmu. Oh, ora trimone kene kok. Mbak ning Purwodadi mo. Mo. Pati mo. Rembang mo. Lan piye? Jepara. Loh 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 gaya. Iya no. Ora patah aku yo sunatku ning Jepara lho. Loh ta iso sunatku ning Jepara. Lho Jepara iki kota apa? Pipil. Ukir. Ukir ta? Heeh. Lah iya aku sunat ning kono njaluk ukiran. Heh? Njaluk diukir. Diukir? Heeh, ana mripate loro ngono. Eh iku dak kaya welut bluntek iku. Ono kok welut bluntek kowe iku. Wonge guyon terus ora kepenak. Ana ning dalam langkah kasakuran. Iya. Niki khitanan muga-muga adik sing dikhitanake ya paring ana seger waras. Amin. Lan ugi Bapak Soleh dalam garwa paring ana rejeki kathah kabeh ya masyarakat kene kabeh sing jek padha wungon lanang wedok. Ya didongakno entuk rezeki kabeh. Amin. Eh sing putrane Joko bandang entuk istri. Amin amin. Sing putrane prawan bandang entuk suami. Amin. Sing tuwek-tuwek dongakno bendang doma. Samplok ilatem tatar engko. Mangkat kaji. Mangkat kaji. Nek Mekah Madinah labdaik Allahumma labdaik. Lama-lama aku ndak baik. Tenan aku kowe wong balane ora mang kowe. Wong edan nek. Oh, ngene. Ya muga-muga diparingi seger waras panjang umur. Diparingi pun apa sing kepenak. Ya apa kono ya yogane orjine ya kuat, komplit. Oh, komplit. Yogane seragame ya iku biru-biru, biru-biru. Maksude ora biru ora. Anjir, apa biru? Biru rupane iku ya biru. Lho, biru iku jangan diganggu wis dadi guyu lho. Jangan diganggu wis dadi guyon. Ora nyatane kok wis tepat ya kaya kaya sindene sitok. Sitok. Hajar. Loro sindene. Loro. Lho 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 masa awang walaupun kecil sih tapi rawit lho iya. Tendene kecil masa awang minta lagu apa sayang? Sinden ki ra sinden ora iki. Sinden apa? Sebabe apa sinden kaya suarane apik? Sebabe apa sinden kok suarane apik? Ora perkara gurae kok. Lho pekara menawa gorokane? Oh gak. Pekara mulute dirawat? Ora. Lah pekara apa? Pekara linggihe. Lho kok linggih kok? Oh, lah piye? Sindene linggihe apik. Lho te iso. Lah sindene linggihe mesti ditata. Heeh. Tungkak ditumpuk. Heeh. Dienggo nutupi bolongan isor plek. Udara, udara. Swara metu dadi siji. Kok ngarep. Lela lela. Apik. Temu nalar kok cah. Lah iya, jajalan sinden kon buka ngene ya suarane metu. Piye? Lelo lelo. Oh ngopo srene? Iku ra perkara sinden rumah lelo lelo. Ya nyi sindene sing wayah ya ya ya. Ya ya ya. Wong ora ngono. Diatur ya apa lagu sing penak. Wis lagu dangdut. Wah, campur sari sing penak mang ngono kono pamundutane liwung. Liwung ngono. Liwung.
kakek liwongan loh. Nah yang kue njaluk liwong iki pamundutan mau iya aku. Aku ora iso nyanyi, kowe sing iso nyanyi liwung ya kae liwungen. Tak siarno. Siarno. Baik hadirin, para pemirsa. Dalam ini Mas Ateng akan menyanyi sebuah lagu liwung dan juga para pemain musik yang handal. Mas sapa gak reti jengene? Kowe jane penyiar ta ora, penyiar sing penak. Iso piye? Lho lho aku to. Aku penyanyi ini. Baik hadirin yang berbahagia, selamat malam, selamat berjumpa dengan Campur Sari Sri Kencana Laras pada malam hari ini pentas di desa Mbolo. Okay. Katimbalan Soan Marang Penjaripun Bobo Serah. Baik! Aduh! Ya, krik, apa yang ngilang no nyawaku gue? Yang mana telah menguncalkan hadiah dan semua para pendelok-pendelok. Oh pendelok-pendelok? Menonton. Inilah dalam lagunya buntelan apa yuk? Wira ngerti apa ya? Ono coro munggah loji maksudnya? Dagelanane loro sawatane mung siji. Wah ojo gatekno mas nembo gatekno kebo mangan koro maksudnya? Remuk jero ra ngetoro. Wih buka wih ora bae-bae iki cah piye? Buka. Aku isine ngerti iki. Aku ngerti isine. Telaler. Apa? Masih coba lagi, awas detik-detik. Buka, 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 buka. Nah, iyalah. Iku ngudeng kepoyoh aku. Nggak pempes tau ora kowe. Iki lho pempes. Wayahe, wayahe. Wayahe, la ilaha illallah. Iki ndak bakul rosok caca iki sing ngundalno iki ah. Iki opo iki? Iki adone ketoprak iki ndak mainene sanding blumbang ah. Ben ora ngusungi laran. Copiku. Kowe tok kopi kok aku tok bisu. Apa neh yo ndek-ndek. Gusti Allah jabang bayi. Kesel kowe. Aku greget kok nyilah pacul tanggo maculi iki saweran iki cah. La ilaha illallah. Matane kecap iki. Loh, ini tukang rosok cah cicak ini. Rokok jarum, ayo rom. Rokok jambu, ayo mbu. Rek pentol, ayo tak sampluk ah. Ya ini rek pentol rek keneng ah. Rokok jarum, ayo rom. Rokok bentul, ayo tun. Wedang jeruk, ayo. Wela yo ra iso. Sing ngomong ra iso sapa? Rokok jarum, ayo rum. Rokok jambu, ayo mbu. Wedang jeruk, ecut. Lah kok iso glundung. Jarum. Ya, jarum. Jaran di rumah. Iya, jarum. Jarum super jaran di rumah suka pergi. Iya, pinter aku. Lah nek sukun, kesusu bendang do rukun. Cocok. Nek tisu iki lah angel. Tisu iki lho. Tisu kok angel iki, lho tisu iki angel. Titipan untuk susu. Apa? Tisu. Tisu titipan untuk susu. Ih, dak ino. Lah iya. Tisu titipan untuk susu. Lah iya. Langsung diwaca, Bro. Oh, diwaca. Heeh. Sarekam dihukum. Ah, untung pucet kono.
ora kodak maca wis go. Iki lho. Oh. Sarkam dihukum. Ora iku. Apa? Assalamualaikum. Aku sarkam dihukum iki. Ngawur. Assalamualaikum kepatak. Loh. Kepada kok kepatak. Kepada. Terung-telan kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Terkhusus untuk Bapak Ibu Dagelan minta lagu Memori Berkasih pamer ya. Bojo. Jangan ngengetan, jangan ngengetan. Salam buat keluarga Bapak Sardi. Kosok pesek. Pesek jetis, jetis tertanda tangan di bawah ini. Endi ya? Kowe iku sing ngarani ora wong edan iku kowe kok. Tanda tangan di bawah ini iki tulisane. Lah iya, tertanda tangan di bawah ini. Blok ora emang. Maksudnya tanda tangan di bawah ini iki tanda tangane wis ketulis ning kene sing pol kanggone ning gone ngisor pol. Ngisor pol. Makarya Subroto. Apa iki? Atmojo Nasution. Oh, Atmojo, Atmojo ki anak, anake Pak Nasution. Nyatane piantune iki kok anji seneng iki, iki gambar gak ono kok. Eh? Pamer bojo wis diaturne wedokan kabeh mau. Iki lagu iki wis ndek mau kabeh. Iya. Pamer bojo memori berkasih. Iki diucalno ngisor kabeh Pak ya. Ya wis kono. Yogane pinten? Yogane pinten Pak niku Pak? Selawe. Selawe. Iki yoga apa ngrubono omah kowe iki? Selawe wis ora apa-apa iki. Monggo mriko Pak. Pak. Wis santai gitu mriku mboten napa-napa. Napa? Santai mawon. Nah, niki permene sesrawangan Pak silaturahmi. Nggih. Pun mriku. Nyatane alhamdulillah sing kirim lagu iki kok nyatane pelukis tenan. Kok iso pelukis? Wih digambari wong adus ngene kok. Ndi-ndi. Ah, ya ditutupi mbok delok arek. Ono kok mbok delok. Ora perlu kesa tutupi ondel. Lah nyatane ngono digambari tukang beca barang ngonteni beca kok. Eh ndi ndi. Wah menggok kok. Maca ngamuk terus kowe. Ora ngamuk nek iki pinter lho sing anu. Ora nrimo tukang beca. Apa? Sapi mangan suket. Walanti. Lho lho lho. Kira-kira critane iki gambaran sapi mangan suket. Uga. Lho iki critane iki lapangan. Lapangan. Iya, ana sukete. Heeh. Sapine teko. Teko dul. Sukete pangani sapi. Entek. Sapi ini lungo iki karek iki. Lama leh putih iki ya. Leh putih. Ya dikasih apa sing penting iki mau wis kabeh. Mumpun diaturi Pak niki wau sedaya saking anu Taman Sari Sri Kencana, apa memori berkasih sudah dikasih pamer bojo jangan ngengetan nggih sampun paturi. Heeh. Iku mau ana pamundutan liwung. Heeh. Diparingi Mas. Nggih, heeh. Sing urung tak ingat-ingeti tadi ngono. Kok iku kok iku diganti karo tayupan ke mamon sing penak. Iya, cocok. Nggih. Nah, mungkin ya munggahipun kijing miring nggih. Kijing miring. Dipun aturi liwung rumiyin mangke saking Bapak Nasution. Nasution Subroto, Pak Sardi ya. Salam buat Pak Sardi. Matur suwun Pak nggih atas saweranipun. Mugi-mugi paring rejeki ingkang kathah barokah donyane lan akhirate. Nih, lho iki. Iku anak wedok cit nyoh. Nggih nggih. Yo klumpukno. Kowe iki yo kebersihan. Iki tak kae iki nggo dadek geni kok esuk. Ono kok dadek geni ape anu. Ya piye kok. Bersama campur sari. Sri Kencana. Dadi liwong atiku
wong ayu dadi lagu godo ati rinten siang telu kinor banci wongo ngundang rasa tumete sing kalbu let sawiji enajan abot tak lakoni Bapak Pandita Ratu sing penak kok sesuai larase aku iki lek iso nyanyi tutukno kowe. Sabdo Pandita Ratu ring sliramu dadya eksisiku mugi Gusti nglilani tresnamu bakal kinawa mati Sabdo Pandita Ratu
liwung. Saiki ini mau panjenengan pun aturi tayupan sing kepenak. Tayupan nguri-nguri kabudayan Jawa. Iya, Pak. Iki mau wis dangdutan. Heeh. Wis campur sari. Cocok. Diparingi saka pati wong ketoprak pati. Heeh. Apa ciri khas pati? Becak pati. Becak pati pun tayuke. Munggahipun kijing miring nggih, wau. Barang niki. Nggih. Heeh. Sagunging para rawuh kakung swaputri ingkang satulure budi kados-kados sampun titi panjenipun hamimir pucuking sampur lumampahipun para tamu ingkang sampun pinici jengar saking papan palangganipun tumuju wonten ing sasana langkung besan kanthi kairingan tayub becak pati munggahipun kijing miring. Matur nuwun karena aku mbok paringi kijing miring ninggae mah ya dados cawe pati nggus buka bunan. Mangga ibu, baritan Soko Laras, Ploso Harjo. Oh iya, tulisane, Mas Kemput. Ah, matur suwun, seserawan karya seniman Kutha Pati. Oh,
matur pangapura dumateng penyayipun Bapak Soleh. Mliginipun saha sakugupan warga desa Bolok kene nek Sri Kencana anggenipun makarya sedalu natas kok subasita trapsila ingkang boten rena ing penggalih kula panjenengan manungsa limrah ingkang kebak ing salah nyun agung ing samudra pangaksami. Ya ora ketang ngopiye ya samubarang apa jenenge manungsa salah lan luput iki wis panggonane. Heeh. Dene kowe karo aku wis dadi tuwa, Teng. Heeh. Iki ana momongane tekan kene iki terus kepiye? Apa kok suntrut apa ta? Lele kowe iki. Tongane susah. Kok sedih? Wong ketok ya wis bar nampa barang ngono kaya sedih. Ora perkara bar nampa to. Lah iya sing mbok goleki iki apa? Nek omah sego ya wis cemawis. Ya ta? Samu barang wis ana. Saiki niku kok ketok pirang-pirang begedak dina. Pirang-pirang sedina kok sajake kok suntrut. Sing dadi pikiranmu ki apa? Rumangsa isin. Isin babakan saben-saben aku saben jagung karo kanca rawangku. Ya, mung dadi kembang rasane kanca rawangku. Lah tembang perkara apa? Yo ngene lho. Jane kuwi aku arep takon karo sampeyan kok menawa ngerti. Takon babakan apa? Bener lan ora iki. Apa ya tenan aku dudu anake Bobo Santiji. Ya pancene sampeyan iki bener. Nek kowe iku anjene ora putrane Bobo Santiji. Ning aku iki ya entuk pesen tok kelingi karo Bobo Santiji, Tek. Nek aja nganti pisan-pisan lelakone sira nggawu niki mbok beberno. Mbok critakno urung titi kala mangsane nek mbok critakno. Yo ya, mulane sing penting ku bapa. Takono marang bapa. Mbok. Wes ora usah gagas ngono sing penting aku karo nek mateng iki dianggep pepang dhewe. Kene, Mbok. Kene lho bapa. Iki ngene bapa. Kula walu sira nggawuni iki nyemu karo aku ateng ya bengek nek ronggawuni iki takon wong tuane bapa sakniki jenengan pun ngendika boten trima tese jenengan wis ngendika jajane iki mang aku wis sampe dulu lah perkara ana becak pati munggah iki jeng miring kok sikil kok buku katutut nggih. Wes layar. Bola ketoprane kepenak ya. Metu kemulan sarung ya nganget karo pengen tansah kaijinan Bobo. Ana ba. Rumah songgoro iki ewuh lan pekewu. Anggen kula badhe nyone terang dumateng panjenengan. Saben dina mong kula tansah pun kewak kanca wangku. Kuwe dikewakno kanca wangem. Bab ana perkara. Kadang Bobo kula nyuwun mitrang sanget kalian panjenengan. Napa leres kula menika mboten atmojo panjenengan tiyang. Ngene ya wene ya. Aku tak blaka sota wae. Nek lan kowe ateng kowe mlebu. Kok mlebu wae iki apa sih? Tak merugak karo putra aku dhewe. Jajal sumber perkara ya cocok kowe iki mau menandani piye, Bang? Bahadani tak piye? Lah niki mau ya ngendika pengen mangertosi anu Sudarmane. Jenengan nak pun melek teng aja nganti beberno lakone rangga wuni nak mbok beberno kowe mati sing jambar gledek aku ya ora wani. Lah nek blakak napa ora? Ya blakakno saniki wis ngancik tatarane kadewasan, wis udakara 20 taun wong bar sunat barang ketoke. Ya nek ana apa-apa kowe. Lah nggih, mpun nah saniki wong wis gedhe kok. Ya ya wis ana kowe ngasuh. Nggih. Wong enten napa-napa ning ngene ya le wuni ya. Kala 20 tahun sing kepungkur jan-jane kowe iki ora ubah kowe ora putra puncak penjaraan ora lajeng kula putrane pun sih menawi Sudarmo tasih kesang wonten pundi papan gunungipun 20 tahun sing kepungkur kowe lan ibumu anggene dadi dulur larane wong Singosari kamangka Singosari iku kudune darbe bapakku ya Sudarmamu iki ratu saka Singosari anake rikala semana mugi pateni karo pamanmu dhewe sinten jenenge Tojo.
lairake wonten ing jagating Kepaten Mijil Jalu. Anak lanang kedah pikul dhuwur mendem jura asmanipun tiyang sepokan. Kanjeng Sedarma kula dipun kenah dening Asanis nggih Paman Toh Joyo. Kula ingin bales
Kiswati. Kiswati. Inji Rama. Pawongan iki tak patenan. Rama. Pawongan iki tak pateni mergo apa pusakane Rama Kiai Sumlang Gandring ilang saka pidalman gedung pusaka niki. Mangke rumiyin to Rama. Nggih. Mbok ampun dipun pejahi. Pawon iki tak pateni ben mati mergo nyolong marang pusakane Rama. Mangke menawi dipun pejahi kan cutel. Yen tak pateni cutel. Kowe kok pinter. Tak pateni malinge mati, pusaka ilang, ora ngerti lacake cutel. Ya ngono. Kowe sesuk tak jalan. Tak lebokke pangku jalan. Bagus. Kowe tak lebokke pangku jalan. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Sepur Biasawati. Biasawati. Eh. Nene. Kowe nene. Iku. Wes pundi Rama? Maiso Cempaka jenengi. Nggih, leres. Ilange pusaka tak pateni sira ora keparu. Mergo tak pateni maling cutel ilang lacake. Leres. Tak leboke pagu jalan sesuk kowe esuk tak pakali dedek. Awan tak pakani suket. Waya wengi tak pakani anane dam. Mboten kewan kok Rama. Lanjut, yen esuk. Menawi enjang. Mangke darane. Dipun paringi, dipun caosi susu. Ujukane susu. Ujukane susu. Darane roti keju. Kowe esuk tak pakani roti keju karo ombenmu susu kowe itu ya. Doyan. Sambelap seneng kowe ya. Biasawati. Kowe yen esuk, ayen awan menawi siang. Wektalipun kan panas. Awane panas. Dipun kintun. Padi paringi apa daran apa daran daran. Sekul. Sekul apa? Pecel lele. Yen awan siang kalih jangan bening. Diwae jangan bening pecelan lele. Kalih es jus. Ujuane es jus jambu. Kowe doyan? Seger ya, enak ya. Payawan ya, jangan bening, lawe pecel lele. Pinter. Ben ngaku carane maliki didhewe daharan enak-enak ya. Ben ngaku ya Biasawati ya. Dadi diparingi daharan enak-enak maling ngaku. Saiki waya wengi iki wayane ati-atisan. Nah, niko. Paring apa? Menawi dalu. Dipun caosi ujuanipun. Omenane. Susu jahe. Diwe susu jahe. Nggih. Adarane? Susu jahe paringi madu. Paringi tigan. STMJ. Apa iki? Iki ora hukuman. Daripun Rama. Dare. Daripun dipun nganu sate mawon nggih Rama. Sate kambing. Mergo dheweke darah rendah ya. Nggih. Maling ki ora kulino mangan enak, ben diwae dalan sate mangan ben enak. Kowe ya seneng ya? Iki ora hukuman iki. Kowe iki mampir ning warung rumah makan apa piye? Lha wong hukuman kok padharane kok enak-enakan iki kepiye? Kulinane hukuman iki sego sing setengah mateng. Dadi ora kena didari sih. Kan tiyang mboten kewan. Kowe daran kena kowe mangan enak-enakan. Nanging turumu kowe tak gelarke suket. Napa ya? Tak gelar suket lemek aneh. Suket. Ayo. Suket. Aal. Boten kelentu. Lo lami. Suket nih kok kados mendok Rama. Kaya kewan. Yo macam hukuman kira koso. Wong ini ben ora tuman, ben ora nglakoni barang sing ono. Lek hukuman kira koso. Pun ngaku kok Rama. Cara ini ben ngaku. Menawi mangke sare. Cara ini ngaku. Pun paringi kasur. Kowe kasur. Spring bed engkang empuk.
Dewe kasur tumpuk-tumpuk sing empuk mentut-mentut ngono kuwi, kaya pir ngono kae. Apa iki? Diwae. Mangke kamaripun Pak Kunjaran dipun paringi AC. Dewe AC. Ben rasane tercep-tercep, ben rasane adem ya. Apa? Dipun paringi TV. Diwae TV ya. Kuwi kuwi ora hukuman kuwi. Kuwi hotel. Lha kok malah kowe malah hukuman kok kaya ngono piye to Tiyasowati, Tiyasowati. Yo. Kuwi anak mung siji Tiyasowati. Umpama ora pamu diting putraku, mais. Sebok, kowe tak paten iki dene iki. Tak leboke paku jalan tak dibukane. Ampun. Lah njur sing leboke sapa? Lho, mangke kula mawon. Heh? Sulam ge. Kowe dhewe. Nggih. Dadi kowe sing ngrimo? Nggih. Ben ngaku. Pusaka ning Romo Kyai Sunan Gandring ben aku ya. Leboe mau jalan iki lho. Sampun gurai. Malah panjenengan nyintun dumateng kula pindah dosa kula mangke kados punapa menawi jenengan. Kene. Lungguh. Mau janji. Iki empal. Enak ya. Awakmu ben iso sehat. Ayo. Ya. Badhe takles napa iki? Awakmu kuwi sejatine isih elegan. Apa wis duwe bojo ta?
ampun Dorayu. Awakmu kuwi lho, Maeso. Wes duwe bojo apa isih lega? Bojo niku napa? Bojo kuwi wong siji karo siji dadi loro. Laku bareng. Ajeng. Turu bareng. Laku bareng, turu bareng. Tak jenengan ngendi to ngoten? Babar pisan kula dereng nate jejer wong lanang laku bareng utawi kula arep turu jejer wong wedok niku dereng nate lho. Oh. Malah kula minggir mangke malah kualat. Ora. Kene-kene-kene cecak lah. Dik, ngeten nggih ngeten. Ampun caket-caket. Kene-kene-kene cecak, cecak kene. Maiso cempoko nganti daran sing enak-enakan karepmu. Njer Rama. Apa sebabe? Njer Rama. Dasare mesake dasar yo. Kalau Rama kersanipun mbakipun ngaten. Satane kabeh iki mau kowe keliru. Wong jeneng hukuman kok mbok paringi daran kok nganti enake koyo ngene iki dasare kabeh mesti lek koyo ora duwe rasa piye. Njer, sejatosipun Rama. Kulam nikah, tresno. Aku wis tanggap. Satrane kabeh kuwi ndarbeni rasa seneng karo Maeso Cempoko iki. Maeso Cempoko. Kowe ya seneng karo putrane. Menawi sampun dados jejodaning Gusti kula kinten kula boten nampi. Kowe ora nampi ya. Ning satrane terus njur bapak usuk. Menawi tanggap dhumateng tiyang sepuh. Ha. Bapak Pak Lur. Hah. Iya. Maeso wong ngatelen. Kuwi anak Maeso. Maling.
sinten? Iki putraku Uni. Putraku Uni. Nek sejati nek iki putrane Kang Masmu Anusapati. Lho, sinten menika, Bu? Aku pamanmu. Sopo iki, Pak? Karo Kiai Gandri iki kanggo apa? Kiai Gandri kuwi stangku. Kiai Gandri. Pak nggo materi paman Tojo yo sing rikala semono ngrenak dening Sudarma. Oh, ya ngono padha karo aku. Wis padha. Terus iso muni padha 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 padha. Sing aku tak takon. Nek jenenge padha ya ana iki kene. Kowe minjero sing aku tak takon. Aja tur gampang usaha. Ini nanti aku ngerebut aneh lambang kajayan kayak gantri. Aku kepengen ngutuhmu patri yang dandang gini oleh gini. Oh, nunggal karep. Alah, nunggal karep. Pak Yoro nunggal karep. Ini yuk. Astagfirullah. Kabe-kabe modul. Iki sokopo kali anak ikan arok yoto jaya. Wes, iki wiwet dino iki. Wes yang jadi ratu lho. Bakal lho, tahun ratu mergokwe putrane. Kakangku mergo darbe singusan sing saiki dijeki dening paman Tojoyo dadi darbe. Ha kuwi hak sing kudu jumener aku kuwe. Yo sedulur Astrojoyo aku jalu kali banget. Heeh. Pulungke Kyai Margapati. Kaya ngono. Ya tak ulungke marang sedamu. Ka. Matur nuwun Astrojoyo. Ya iki. Kamaso cembok. Bebarengan munggah ana singusari jalu palungku. Eh, bareng-bareng. Jeneng ratu ora mawas kawula, ora mawas garwa, ora mawas keluarga.
pamanmu aku to Joyo bakal luput. Ning sak dunia aku mbok pidana, kowe jumenengo ganti iki kalenggan warisan ing bapakmu. Ha ing bapakmu iki dina jumeneng ratu yen wis jumeneng ratu ben diroi kawula kabeh mengko pamanmu aku. Aku bakal nampa pidanamu mergo sira minangka nalendra. Panguasamu tanpa winates. Iki dina iki munggah. Jumeneng. Munggah. Lan siro maiso cempokoy kalenggan iki tinggalane swargi paman Manusopati sing lenggahi kang masmu Ronggoni. Gandeng kabeh aku wong tuwa bakal ngundhu ing pangarti bakal nampa pidana sadina wa pidana kalenggan ben ora dadi rebutan kang mas maiso katelun sae. Iya iya pate negoro ana ing Singosari Siro jumelengo pepati oleh negoro Singosari. Samu barang menungso urip sadherma nglakoni. Mung wae ayo mbarengi bakal metuning surya pepadhanging jagat. Muga-muga panjenengane Bapak Pat Soleh sak keluargaku oleh paring barokah. Muga-muga panjenengane Gusti Allah dipun paringi selamat panjang umur. Amin. Keluarga tentrem. Amin. Keluarga sing sumbere luwih berkah. Amin. Panjenengane Pak Mat Soleh. Amin. Muga-muga sabare nanggap kethoprak Sri Kencana. Amin. Tansah kaparingan lestari widodo widodo sedaya keluarga wonten ing panjenengan Bapak Mat Soleh lan kethoprak selamat selamat sing nanggap, selamat kethoprak oleh waktu. Kabupaten Purwosutresya, Kakung Suwar Budi. Kene kok angel. Saking keluarga Agung Sandiwara Kethoprak Sri Kencana Pati. Sampun paripurna. Sugeng tinjang sugeng kundur. Ngantos pinanggih malih wonten ing garep tandhaipun. Keluarga Sri Kencana, anamung nuwun pangestu pangestu panjenengan sami. Kundur ikut saking Ladan Purwodadi Awiruji. Wonten ing bumi minatani pati matur suwun.